kaya ngono aja nata Gusti Allah. Nggih. Lah kula ngeten Pak Habib, nggih ngeten. Natos kula niki sumpek susah niku natos nggih ngeten. Terus kula niku tilem. Loh, kok Mbah Hamid metu aku. Tapi keadaane niku kalih mboten guyub belas carane kados beseng ku wonten niku. Nggih. Lah iku terus kula nggih mandel manem kula ngasih ngeten mawon. Nyapa kok Mbah Hamid kembali karo aku. Apa jenenge wesengut. Nggih. Jane kuwi aku iki niku malah kula padosi niku. Salah kuwi nggo endi ya? Carane sapa sing iso nuduhne aku kan kula kan ngoten malian. Niku ngoten lho. Mbah Hamid niku sinten? Mbah Hamid Pasuruan niku. Lah nggih niku sinten? Tegese untuk hubungane kelanjengan mboten? Mboten. Kok jeneng ketepang? Nggih kan Semar Pengano niku napa teng fotone niku lho. Ya. Maksudnya foto niki kemundi ngoten. Napa? Fotone keng mundi niku. Niku kan maune Semar Pengano teng foto-foto ngene ngene tiyang ngoten niku. kan cara asline kan cara picantune kan dereng Semar saestu kula niku. Kok jenengan merujuk Mas Fani Mbah ya Hamid. Nggih, merujuk ke situ. Ngeten. Nah terus lah kono enten sing sanjang ngoten. Mbah Yai Hamid kan ngoten. Nggih. Lah terus kula niku oh, Mbah Yai Hamid nganu cara napa jenenge? Iku wajahe kan ngeten. Niki wonten cerita Pak nggih. Nggih. Wah, iku Sabda Qadir Jilani. Nggih. Kula mboten ngaran jenengan. Nggih. Kang sampean kok iso ngaran nggih Sabda Qadir Jilani? Nggih. Roh ta wajahe. Ning omahku nek gambare. Nggih. Pah. Nggih. Oh, alah Kang. Nggih. Berarti roh saka gambar. Iya, Kang. Nggih. Kok cek ketipu awake dhewe. Nggih. Iki jenenge Cipta Rasa Karsa. Niki jenenge. Sing nyiptakne gambar sing kaya ngono, sing nyiptakne wujud sing kaya ngono iki lho cipta rasane karo awake dhewe. Padahal nggih mboten sakjane. Mboten nggih. Mboten. Nggih. Kenal ora? Nggih. Ya kan tahun iki napa mungkin kan saking seneng atau mahabbah ibu mahabbatan ngene sosok sing ngoten niku. Niku tipu. Nah, yen jenengan ngoten niku kan seneng kalih Mbah Kyai. Nggih. Amen niku remen. Nggih. Kan ngoten. Nggih. Lah remen jenengan iki sing bangkitne cipta niku wae. Nggih. Sing bangkitne. Sing wujude kaya ngono. Lah nek iki emang bener ning kaya kiai sing kaya ngono apa? Sing disampaine. Iki lho ilmune. Dudu wujude. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nek wujude terus piye nek nglakoni awake dhewe? Nggih. Tapi nek ilmune iki lho sampene lho. Mangke mlampah niku wae. Nggih. Jadi dudu wujud sing kaya kene manggi awake dhewe. Nyapa? Dek manggi meneng ae wae. Nggih. Ora ngobrol. Nggih. Kan ngoten. Benten mangke jenengan kepanggih sing ngoten niku wau. Engko wirtano iki kan ngono. Nggih. Dadi iki bukan yang asli. Bukan. Ada winjen Nabi wong mati iki mang pedhot hubungane ambek sing ngoten iki sing kajisanan, sing nyoto. Pedhot kan? Lah nggih. Nah, pedhot wis gene hubungane meneh. Gak iso metuki meneh. Dipaliki mang gak pedhot berarti wong-wong iki metuki dhewe kabeh sing mati. Njaluk tulung. Kan ngoten. Nggih. Lah karena apa? Engko ya bahasane pun benten itu bahasane lesan meneh. Karena ragane awake dhewe wis dipendem rusak pisan, balik ning tanah. Nggih. Lah kok ngomong, lah ngomong ngambil lambi. Lambine sapa ngoten. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nah niki lho. Bareng kono iki mang, dek iki mang wujud ana ing tibane ning fotone. Wujud ning ngene. Kan kapusan awake dhewe. Nggih. Nah, iku adike sing ngatasi banget.
cara iki menangne kiai sowan sepuh-sepuh sing kaya ngono apa iki mang ilmu sing manfaat kanggo awake dhewe kanggo mlakune bukan wiritan bukan Nggih. Kan. Nggih. sing iso nuntun awake dhewe nek wiritan iku sanes nuntun nek niku tarung Tarung nggih. nggih tarung niku tarung Nggih. sing mriki wau sing saged mlampah ana ing saben dinane awake dhewe Nggih. kan ngoten cara wong kan iki wis budi pekertine lho Nggih. sing mlampah kan iku to nggih Nggih. itu wiritane gitu Nggih. sing iki mang sopan ambek sekabiane ya kan ngoten Nggih. mangke niki manfaat Nggih. kan nimbul emosi tapi nek iki manggonane wiritan Nggo timbul emosi Nggih. Nggih. sehingga apa kali Gusti Allah ya Allah iku cobaan terus ya Allah ganti coba terus lha iki wis udon lho adik ngomong ya Allah jenengan coba iki suudon punan Nggih. dan nyatane jenengan seperti ini kan panggang ngoten Nggih. gak mari-mari tapi gak entek-entek cobaan piye Nggih. ya karena malah meneh kan manarafa nafsa guru ngerti ning awake dhewe guru kenal ning awake dhewe tapi insyaallah mungkin nek pun kenal mboten ngoten malih iku sedayane pemberian anugerah niku Nggih. bukan cobaan sanes semua itu adalah nikmat sing diparingi Gusti Allah Nggih. hati-hati ya kudu paham betul nikmat sing piye to nikmat kan mungguwe awake dhewe ambek mungguwe Gusti Allah pun benten Nggih. nek mungguwe awake dhewe nikmat iki mang untungne awake dhewe Awake dhewe. lah niku nikmat mungguwe awake dhewe nek mungguwe Gusti Allah gak enak iki mang darani penak gak darani gak penak yo enek niku nikmat Nggih. nah mangke saged seimbang Nggih. nek niki wis gak sudone kali Gusti Allah pun dilampahi mawon oh sedih wae muncul seneng wae muncul lah muncul mangke muncul iku aja dianggap iki mang cobaan aja dianggap iki mang seksa aja iku aja itu napa malah Pak ya alhamdulillah ya gembira nih wong bahwa kan cara ditinggal iki ambek kan mboten gadah power kan lentru mawon ini kan penuh wonten power iki Nggih niku to Pak anu Pak. Kula niku damel niku asline kan bingung kula niku asline. oh bingung Nggih. nggih Bingung iku lho nggih ngoten niku. Nah, jenengan pun kepanggih kali bingung jenengan. Pun kepanggih. Pun kepanggih dereng. Kan bingung lho. Ya mungkin. Terus kan jenengan bingung, berarti kan kurung petuk. Nggih. Nah, pun kepanggih bingung. Bingung nggih panggih kan jenengan niku malingan. Nek kok dibalekne rene ae. Lah gitu. Nah, terus mantun kepanggih ten mriki ten Alidaya. Nggih. Bingung mboten? Kok tanglet. Tasik bingung. Nggih tasik bingung soalnya kan dereng patus paham. Nggih. Nah niku to. Tasik bingung kian. Nggih. Nek tasik bingung ya kerep nek ngopi ya. Nggih. Nah, karena kan ngoten iki ya jenenge ada gak sekaligus iki mengadai sekabehane. Nggih. Jadi kan bertahap. Nggih. Lah mengke kan ngoten iki nggih cara melampah. Nggih. Oh, jenengan saged sik kaya ngene lah ngoten melampah terus. Iki melampah terus. Nggih. Sehingga gak duduk wiritane sampean sing mlaku duduk. Sambat dina jenengan, ana tingkahe jenengan. Jenengan serawan kale wargane, kale masyarakate lah ning mlampah ten iki. Nggih.
Nanti niku mboten wonten gejolak-gejolak. Nggih, nggih. Pripun Pak Janil? Lah ngeten niku ngoten Pak Pripun? Habib. Jadi kan ngeten berhubung kula niku jane nggih pengin gampile kan pengin teng sapi nggih, pengin macul karepe kan ngoten. Nggih. Lah krana napa istilahe sangune niku kan dereng anu damel napa ngerjakaken tiyang kan gampile kan ngoten. Nggih. Lah karo kula kan engkel awake rada penak kan saged ewang-ewang. Carane kan nggih nyuda damel ngerjakaken tiyang kan ngoten to. Nggih. Lah niku sing teng griya kan nggih termasuk kan cara damel maman nggih, termasuk kan nggih pas-pasan ngoten. Nggih. Nah, terus ya kan terus kula ngeten kan pinter-pinter driten kan kula mboten maringi damel teng pawon to gampile kan ngoten. Terus kok batin kula kok wah rada gak penak kalau kan ngoten. Terus kula wonten mawon kan. Nggih. Jane nggih wonten, lah tapi kan damel nyediani sing damel teng ngantos sapi niku kan ngoten. Sukan niki terus niki kan ngebel niku wau. Ya tak rono ya. Ya kan ngono kula ngaten. Niki kan mboten semerep niki kan tiyang griya niki kan medal kali yogane sing alik niku teng ngene Mas ngoten. Tetepan niku kula nggih mboten pamitan nih ajeng niki. Oh. Ngaten mawon ngoten nggih. Berarti jenengan mriki nggih mboten pamitan. Mboten. Mboten enten. Lah niki wae dipatosi. Mboten. Oh, dipatosi. Nek kertas medale kane kula mboten. Oh, ngoten. Berarti kan wonten nanti jaminane. Nggih. Kok nate medal waso jam 3 dalu mboten patosi. Ah, dipatosi. Jadi nates kula disanjangi kan. Sampane nganu paling jenenge loro ae kan wiritan paling ngoten. Ngoten nggih. Nggih nates ngoten nggih Habib niki. Wonten tiyang sing sanjang ngoten. Nggih, esir kula ki Mbak. Oh, garwane jenengan. Nggih. Sanjang ngoten. Kok wiritan apa to wau kon maca istighfar. Oh, maca selawat aku ngoten. Nggih. Lha ngoten jane. Kalau kula ngoten. Jadi kula nggih nama lo ngoten niku namungan kula. Habib niku. Jadi nggih carane tawasul terus maca selawat niku. Jenengan tawasul ten sinten? Nggih Kanjeng Nabi sak keluarga kali sahabat niku terus malaikat Jibril Mikail niku. Oh ampun jenengan kenal malaikat Jibril. Terus kali sinten malih? Nggih. Kali niku guru-guru terus niku sing saya sebagai terus jika anu sing babat desa mriko. Saya sebagai babat desa. Mboten nggih saya sebagai kali sing babat desa ngen kula wonten. Lah tujuane jenengan ngoten niku napa? Tujuan kula niku. Nggih. Nggih. Nggih ben kersane napa? Barokah napa jenenge ilmune. Jenengan apa sampe ilmu saya sebagai napa? Emerap. Dereng. Lah nggih. Barokah ilmune kaya mundi. Pun jenengan ki ambake tiring semerep. Nggih. Tanding awet kan enek panggonan sing niki mang panggonan berkhayal. Wonten. Nggih, nggih. Berkhayal ta mriki wau. Nggon niki mang ya engko mewujudne apa sing dadi karepe awake dhewe, tapi ning khayalane tok.
Nggih, nggih. Kan ngoten. Kaya iki mang nyambung ambek kono. Nggih. Kono. Nggih. Terus sajane kan jenengan kaya sing terkenal-kenal kok sah-sah sampean kirim hadiah Fatihah kan ngoten. Nggih. Sing nyidik lho gak sampean kirim lucu sampean iki. Sinten? Pak mbok Ibu to? Lah nggih, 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 niku punapa, Pak? lah sing terutama niki lho. Nggih. Kenapa? Iki lho dalane awake iki mang lahir ning alam dunya. Nggih. Dalane awake iki mang wujud ning alam dunya iki lho, bukan yang ini. Nggih, nggih. Sing diutamane lho, diutamane. Nggih, nggih. Nah niku wae. Nggih. Sing kono iki mang ngramut awake dhewe kecil. Cilik nggih. Ya kan ngoten. Nggih. Kaya iki mang nyawono digane ning awake dhewe lho iki lho. Nggih. Dadi sadurunge nyebut-nyebut iki mang iki lho dhisik. Sisik nggih. Ki ngopo kok iki digarekne? Ayo. Iki ngopo? Padahal iki pun nyata lho iki. Nggih. Kaya sampean iki wis ngrasakne tenane kono, Nggih. yo roh wujude, Nggih. kan ngoten. Nggih. Lah sing niki, sing madhep. Boten. Nggih. Ya wis utamane. Lah monggo niku lho angen-angen lho Pak nggih. Nggih mau angen-angen. Niku kan gampile kan istilahnya cara wong gampane wong awam nggih. Nggih. Lah niku kan kados ngeten niku kajeng napa parek-parek kalih luwih parek tengene pangeran gampile kan ngoten. Nah niku terus matur ngoten tan baru matur guru-guru baru tang sepa bapak niku kan ngoten. Sing marai mlaku sapa? Sing marai ngomong sapa? Sing marai iso mangan ki sapa? Sinten? Nggih, panggah. Sinten? Mboke lho. Lah nggih. Kok dikarani piye sampean? Janjane. Disikne Nggih, nggih. iku terutamane. Nggih. Sing marai awake dhewe mlaku ngene, ngomong ngene. Ndelok iki ngantai iki mengantai iso iki jenenge iki jeneng sinten yo. Wong tua ta? Nggih. Lah nggih. Iki lho ya gurune jenengan. Niki ya wong tuane jenengan. Nggih. Melebihi guru-guru melebihi. Lah kok sampean kerek nih. Nah. Supaya nyambung ning wong tuwa iki disini. Nggih, nggih. Ya Nabi. Maksudnya Nabi, manusia kapat. Nggih. Kan ngoten ngene yang sepai. Langsung. Nggih. Nggih, nggih. Bareng sepai terus jenengan kalih sinten guru-guru sinten monggo. Nggih, nggih. Jelas mboten iki? Nggih. Salah mboten? Mboten. Sing salah sinten? Kan kurang pas tadi. Nggih kurang pas. Lagi ini kalau kurang pas sing pas ngoten niku. Pasti sih. Nggih. Supaya engko taline batin awitine wong tuwa. Nggih. Lah termasuk apa nek niki mang balekne anak sing saleh dengane nang ngene wong tuwane. Nggih. Ngono. Nggih. Oke lele wong ado lemok celomok dongane. Aku nek sandingmu gak mau dongane. Arepmu piye? Lah kare ngaten. Nggih. Jadi wong tuwa iki. Nggih, nggih. Iki gurune awake dhewe sing marai awake dhewe iki yang ganti sinun ten awake dhewe. Iki sing nglairne awake dhewe wujud ing alam dunya. Ya kurang pripun malih. Niku dalane. Nggih. Berarti jenengan sering tawasul. Benda ada salat ngoten. Nggih. Ya biasa sing rutin niku nggih bar atau subuh kali bar maghrib ngoten niku. Ya kadang nggak ada kegiatan. Nggih, nggih. Bisa Nggih. tapi hati ikut ngerteni. Nggih, nggih. Sinten sing tawasuli. Sesubakir kenal ora kok ditawasuli. Nggih. Kok sesubakir nggowo apa? Kan ngoten. Nggih. Ya ujung-ujungnya awake dhewe pangkane nafsune ben menakne awake dhewe. Ujung-ujunge ngoten. Nggih, nggih.
Lewat contoh kan ngaten. Biasanya kan nebabakan dunia kan sebab Qadir Jailani kan gini. Nggih nggih. Niki yang baik kan waliullah. Nggih. Kayak derajat lebih mulia daripada awake dhewe. Nggih. Ya kok dikongkon yo. Lah umpami niate niku nganu. Napa? Niate matur nuwun agamane kalih ngeten niku nggih kalih niku wau. Kalih sinten? Kalih Syekh Abdul Qadir Jailani utawa sinten Mbah Subakir niku. Terus napa ditawasuli ngeten niate kan istilahnya matur nuwun kula kan napa napa sing manggon tenggane bumi niki sing istilahnya sing ngreksa saking napa makhluk itu wonten niku pripun. Nah niki jenengan tawasul jenengan apa nate tawasul ning Gusti Allah? Boten kan. Nate ta. Dereng. Nate ta. Nggih. Aneh ta. Nggih lir itu lila ngoten. Apa niku tawasul jenengan? Lah pripun? Iya ini tawasul ben ngene ben lho. Kalih Gusti Allah gak ditawasul. Tawasul niki napa? Boten. Tawasul niku kesane nyambung. Berarti kan nek kersane nyambung. Nggih. Berarti ki mang atuh ben ide. Ben cedhak nggih. Kan ngoten. Nggih. Lah benten kalih tamniki wau ana ing tauhid saben dina adikipun tawasul ning Gusti Allah. Nggih. Sing ngopane sinten? Nggih Gusti Allah. Nah, pun tawasul punan. Gitu. Nggih. Berarti ati enggak lepas sing tawasul ning Gusti Allah. Dan ini Nggih. benten mengke ada kita tawasul ning makhluk ambek ning Gusti Allah pun benten. Nggih. Sing wis kene ana semene. Kayak dene sampean tawasul ning kene ben ngene lho keadaane ngono kaya jenengan sing ben. Cara iki mang segoro. Nggih. Kok jenengan uyahi itu gudangi punan. Lah nggih. Niki pun gudange uyah jenengan uyahi. Ya gak ngrasa uyah jenengan. Nggih nggih. Nah, jam itu. Sehingga kan apa to sing amanah iki mang guru-guru iki mang lek dilakoni. Lah nglakoni amal sanga guru iki lho wujud sanga tawasul kula jenengan. Sehingga nek kono iki mang ora nyalai kodrat awake dhewe kaya guru dikongkon, kaya wali dikongkon. Kawalingan. Nggih. Jangan kaya. Nggih. Pripun Pak Yen? Juga masih aku wae. Sungkan dhewe diwasi. Aku Habib. Iya diwasi. Lah ngene kuwi napa kalih apa? angen-angen niku sane ngoten lho. Matuk ngoten lho. Lho, nek temen iki mbuh matuk mbuka saksire jenengan. Mboten oh iki pas ya saksire jenengan gak pas ya saksire jenengan. Lah nggih lek karo kula kan nggih cara ngetokne kesane napa jene. Oh, berarti niki matuk kan ngoten lho malian ngoten lho. Lah niki mungkin jenengan matuk mboten. Nggih matuk niku. Lah nggih. Oh nggih matuk. Nggih matuk nggih. Nek ngopi dikerepi. Ngopi matuk terus nggih. Nggih. Napa malih? Napa malih Pak? Iki nang sing gadah jenengan. Sing gadah ngenangan. Ada bentuk. Atau mungkin bareng ini malah gak jenak, ora penak. Malah raruh banget pucuke, bingung. Lha iki gurung sesuk awakmu ndak mumet. Ya ora ada ambek akale. Karena kan rohani niki benten mboten bangsa akal ya tutup bangsa ati. Nggih. Benten urusan. Nggih. Sedangkan rohani niki ya kiambak ana rohani. Nggih nggih. Memang ya roh sing manggon ning awake dhewe iki ini rohani. Nggih nggih.
Pun niku raosipun sketsa ten pikiran ten manahe ten robone. Ten Nggih. dodone. Ya alhamdulillah. Nah, wong tarung gak roh nek tarung terus piye. Mulane gak iso menghindar. Kena terus wonge. Nggih. Ya tem kena tapi tarung deh. Nggih. Salah posisi. Nek gak tahu sisine. Nek didi kena. Ya alhamdulillahirabbil alamin kata jenengan kan nggih dipanggih ni sing ngoten niki. Nggih. Sehingga ana ing angen-angene jenengan, ana ing rasa jenengan sing selama niki jenengan pendem Nggih. nggih ta. Nggih. Niku dadi pertanyaan. Nggih, nggih. Acara sing tak lakoni wis bener burung, Nggih. wis lurus burung kan. Iya. Kok aku ning rene koyo panggang ngene, ning kene tambah ngene lho kan. Nggih, nggih. Lah iki lho perjalanan jenengan. Nggih. Sehingga jenengan sowan tem iki wau. Lah, kalau apa jenengan pun nglewati perjalanan sing ngoten iki wau. Nggih. Nah, perjalanan iki lho ondone jenengan. Nggih, nggih. Jadi bukan masalah. Kan? Cuma jenengan menganggap itu adalah Masalah. masalah. Padahal itu bukan masalah. Nggih. Iku ondo. Nggih, nggih. Kenyataane dipare jenengan boten ngoten nggih boten mriki. Nggih. Kula saestu Pak, sen kasihan niku nggih niku. Kula pados. Pundi sing sajake mau jenenge matuk sing niku kan kula pados asane. Nggih. Kasihan niku. Nggih. Akhirnya nggih namun sukani amalan-amalan wonten niku. Tapi sing riyen nggih, soalnya nggih boten kula tinggal namung sing kula jenenge namung sak niki niku namung sholawat niku namung ngoten tok. Nggih. Sampeyan maca sholawat ping 1000 tapi gak ngerti. Nggih. Iki emang maca pisan tok lho paham masyaallah melebihi wajane sampeyan. Nggih, nggih. Lah kenapa? Pun ditampa sekabehane anak sing rahmat wow. Nggih, nggih. Wujude ya adik mang kenal karo Gusti Allah. Wujud iki mang nglakoni ibadah maring Gusti Allah lan niku. Nggih. Sehingga kok engko wis gak gerayah-gerayah meneh. Nggih. Selawat go opo paling ngono. Kok tujuan iki opo selawat? Nggih. Oke. Tumben ya. Aku lu ndak tuang ada. Itu lah ngadah ya. Ya jenengan berarti ketepang kali kengali ini. Nggih tebang kula. Ketepang. Nggih. Lah etan kula niku etan kidule musala niku kan mara sepae rayine. Sing sebelah ini. Nggih etan kula niku kidule musala. Kula mboten semerputene jenengan. Terus ning Perbatasan kali niku muter ing ngene biyane ngiri, Ngiri nyabrang lepen niku. nggih. Ngidul. Nggih. Niku wonten musala. Oh, musala. Nggih, mrep lho. Gitu. Pas iku nak meru sepae adine Ali. Ali niku. Namine Anam niku. Dan niku griyane niki kilene musala. Oh, kene musala niku. Niku kan sering medhap niku kula. Oh, nggih nggih nggih. Nggih nek tem mriki nggih jenengan niku kalih Kang Ali mawon mengke kan celah goncengan. Kula niki tambaran kula celuk tambaran. Masuk kali kula betul. Nggih. Cewepi. Nggih, tapi sering tenggen kula niki. Oh, ngoten. Nek kula niku Niki kula anggar kula celuk rene ngono nggih. Anu, mriko ngerten kula nggih. Nggih. Kula niku ngeten, Pak. Nggih. Terus angko jin ya teng mriku.
Nggih. Asamsul nggih omahe nggih mriku. Lapoke kula niku budal kok kadang malah dhewe cara golek kok wong adoh ngono. Judule niku ngeten. Nuwun. Kang Kojin iki nggih ngomong teng kula nggih pun paham. Hmm. Sementara kancane gak usah dijak sik ya sing kono. Kok urus kono wis bareng isak wis ra kuat melek aku ngoten. Oh, ngaten. Niku ngeten. Ngajenge Kang Kojin niku enten griyane namine Kang Munajat. Lah dike Kang Munajat iku bolo pleke kula nah ngoten ta niku. Nggih. Lah mbiyen kasuse bojone Kang Jat niku mati. Kasuse jirene mbiyen sing nyantet iku Kang Kojin. Nggih, Lah judule ngoten. Nggih. Lah daripada kula mengke gabung karo Kang Kojin ku sing gak penak karo sing ngarep. Mending kula padha pamite. Wis rono dhewe-dhewe. Oh, ngaten nggih. Ngoten. Dadi pun kula malah cara nggawa wong Jawa niku bebas, tapi nek nggawa kanca sing anu lah ngoten niku. Pertanyaane tiyang niku malah macam-macam. Nggih, leres. Nek kula pribadi ten sinten mono oke mboten masalah. Tapi mriku saderenge kula menyampaikan dhek malah pun pamit riyin. Jujur ngoten niku. Oke aku. Gini riyen kan kula kepanggih kalih Ki Ambake nggih, niku sakit Ki Ambake. Sinten e? Pak Gozin. Oh. Niku tahunan biyen. Nggih, nggih. Lah niki semprep. Namanya puluhan kula. Niku tahunan niku. Nggih, nggih. Terus kepanggih kula teng griyane. Datang niku wonten khodam itu kula mboten sempat gamani napa mboten sempat tapi wonten khodam niku. Nggih, nggih. Dan iki barangnya temen Pak Gozin. Lah iku aku di karo. Kok barangnya temen iki? Nggih, nggih. Sehingga sing diaturne wau kan jare nyaret-nyaret kan ngoten. Nggih, nggih. Ajene aku yo gak ngapo-apa tapi diarani ya. Nggih, nggih, nggih. Diarani ya kan ngoten. Nggih. Lah karena niki khodam jenengan sing bekerja kan. Nggih, nggih. Khodam niku. Nggih. Kemawon karena iki yo ati gak ro wujud iki mangopo kaya bendane kan. Nggih. Yo khodam-khodam iki dibebasi mawon nggih Pak nggih. Wis gak apa-apa kan. Nggih. Potongan sajane iki ana hubungane napa jenengan kalih khodam iki mau? Nggih. Niku napa tunggal guru napa pripun? Napa niku? Mbok menawi ngoten. Tunggal guru sing kalih sing teng ngajeng lho. Nggih. Tunggal guru kan menawi lho. Ceritane Kak Sen ben ngoten. Mbok menawi ngoten. Sing khodam iki tumut niki. Nggih, nggih, nggih. Niki. Nggih. Aku lho piyambake kalih sing ngajeng ya apik, kalih sing mburi ya apik. Dadi terus tapi nek Mane kok runtang-runtung wong loro lah iki pertanyaane apa gitu. Nggih alhamdulillah kan niku dibebasne sehingga Ki Ambake nggih mboten sakit. Nggih, nggih, nggih. Sakit. Niku nggih tahunan sakit terus niku. Nggih, nggih. Kayak obati. Ya nggih. Tibane khodam ning kono. Lah nggih. Oh, terus cara peningale tiyang lindu nih ngecake bahasane ngoten iku. Padahal kene gak rumangsa apa-apa ngono. Nggih. Yo ngantos kan wonten sing ya Pak Gazing Ki Mbak Sanjang. Ajane ya nek senro tapi wong-wong iki gak iso njipuk. Wis saged. Lah nek apa jenenge gaman ning omahmu dimaturi ngoten terus. Tapi gak mampu untuk mengambil, gak mampu. Nggih, nggih, nggih. Ya Pak Kojiri sing mboten kiat iki. Nggih, nggih. Nah, gitu. Nggih. Alhamdulillah kan dibebas sedaya nggih. Ambake tegese nggih normal. Nggih, nggih. Kayak energi mboten dihisap terus. Kan iku dihisap terus energine. Nggih, nggih, nggih. Sing wong kene sehat blas. Nggih. Kula nggih ngoten niku. Napa jenenge? Ambruk tangi, ngoten kula niku nggih kesian niku. Nggih. Oh kasihan. Nggih. Saderenge Bisa mulai niku nganten gadah yoga setunggal niku. oh mulai niku ambruk. Nggih. Malah saderenge kula mboten panggih niki sempat opname di rumah sakit napa Nggih. Nggih. Ngantos niku ngeten. Agarane kula mboten kuat napas. Dadene niku kula niki nggih namung nyebut napa ngeten.
Pak Ben niku. Nggih. Ngoten niku pun niku akhire terus pas nggak ada semprotan niku, Nggih. kalau kukul semprot niku. Terus Nggih. agak reda ngoten niku. Terus agak mlebet mobil terus dipototan rumah sakit niku. Ngoten nggih pun mboten mboten sesek belas ngantos wangsul niku mboten sesek belas. Nanti jenengan angkat tangan ngono. Nggih. Angkat tangan wis gak diserang nih. Mboten kiat saya itu Pak pun. Lah, nggih angkat tangan iki. Pun jare tiang-tiang niku sayane wis ngono pun wucet ngoten niku pun. Nggih. Sampai ngantos kepuyuh-puyuh kula niku antesan. Masyaallah. Nah niku terus lah niku kula batas ngaten. Cara salah kuwi apa, salah kuwi nggo endi. Masa iki apa jenenge? Ya malih pikiran kan malih reno ngoten Pak. Nggih. Niku. Nah itu kalau niku terus bangga melampaui patus. Napa jenenge istilah sing saged napa jenenge Yang patus nggih pencerahan. nggih Sani padang. ya sing padang ngoten lho kula niku. Mula cara disukani amal ngeten iki bangga kula damel ngoten niku lho malian dadine kan ngoten niku. Tapi cara mana sing berat-berat kan mboten kula lakoni gamel. Oh, berarti disukani. Nggih, sukani. Cara berat iki maksudnya kata napa? Nggih, kata. Ngantos. Nggih. Ngantos gampile kan cara lafate apa panjang niku ngantos 300 selangkung. Barang ngoten niku kan termasuk kan nggih. Anu lha kula masakan berat apa Habib niku. Monggo jenengan lampaikan mangke jenengan saji niku pajeng. Oh, nggih. Nggih, aku donga. Oh, donga. Nggih. Pajeng. Hubung dereng dilampahi ya gak payu. Nggih. Kuyon, Pak. Nggih, napa. Ya krana kantem niki wau mboten gumantung ning Gusti Allah, gumantung ten ciptaane. Nggih. Kan abot ta? Nggih. Memberatkan. Nggih. Wes wae kula terangne piye to gumantung ning Gusti Allah. Ki lho. Cole ape. Ngayenteng. Nggih. Pripun pola pikir jenengan? Kula tanglet. Nggih malah nggih enteng. Enteng. Nggih. Ya krana kan wau kan abot. Nggih. Nggih. Abot. Sehingga tahun nika jadi kan ya simpel lah nek dipun paham sing ngaten. Tiba ning ngene to, didelene kabeh. Nggih. Lah kok rono kulaan. Lah nggih. Ada golaan gimana. Nggih. Nah, Sambutan malah ditambah itu. Gak kena ini. Nah, ngaten kan damel pengalaman pribadi jenengan. Nggih. Tiba ning ngeten bener. Nggih. Nek gumantung Gusti Allah disalehne kabeh. Wis kene beban. Nggih. Mlaku yenteng nyambut gawe yenteng kene sing aling-alingi maneh. Nggih. Lah ngaten. Wis gak reno-reno neh. Nggih. Sing ngadiki mang nalikane ibadah ning Gusti Allah iki gak gak terpaksa kan ya. Nggih. Gak terpaksa. Emangnya kewajiban. Nggih. Jam pinten, Mas? Jam 11. Nah, ngono ae. Tekan ae. Ya ngapunten Pak niki kan napa wau kan di paten sik. Napa di damel dokumen. Nggih. Damel dokumen. Nggih. Monggo riyen wonten kamera apa seru-seru Pak niku dokumen. Nggih. Ora seru kono ya ora wong sing remek-remek. Nggih. Nggih. Awake remek-remek. Nggih. Seru-seru. Nggih.
nek kula rumiyin ingat medal dereng rasa awasaken nyambut damel niku rasane wong duwite akeh paling serba enak. Nggih. Niku rasane nafsu jawab panggil sanjang ngoten niku. Nggih. Basa kula kelakon sembang warang niku lho. Keturutan iki nama kula sanjang. Nggih. Aku mbiyane saulane tagihan utang 48.500.000. Kuwi gak pernah nunggak sik iso nabung. Jadi kaya kadang nyambut gawe saulane kena dipangan setengah tahun. Nggih. Tapi ternyata dari program niku dinyatakne niku mboten nyenggol belas. Ternyata niku tambah ketitipan donya. Niku mboten tambah penake, tapi malah mudah lakai. Kok gini ya? Gak segampang iki. Dados cara barang kaya-kaya apik tak parani tekan mriko. Gunung lho tak sawah mau apik ngono. Bae nek mboten ngati-ati iso glundung ngene perengan. Ternyata nggih mboten seindah sing dibayangno. Terus malih jane penak urip tenang urip jane piye. Niku saged gonjang-ganjing ngoten niku gregetan sembau barangipun males. Wis pokoke wis salat ngoten niku gak enake ngoten niku. Terus niku pun nggih juga dereng mendatangkan ketenangan urip niku mboten enten. Nggih. Jadi iki jane piye? Urip iki jane piye? Namung piye ngoten niku. Ya Allah. Nggih. Makane niki wae tak parani sawang pane wah ya apa enak. Gane iku aku carane ku jenenge malah dares iki nek muni niku napa jenenge bolak-balik nu nggih teng bere omah, kulon omah ngaten niku terus. Situasi awak Nggih. Oh. Wis kula iki apa iki ngoten iki. Kan ngaten kula niku. Nggih celak musala. Nggih. Ya terus. Iki jane nggih enten sing kancane kula malih niku. Ya ngene barok. Oh, Ndapuke niku nggih dukun. nggih. Basa keplinteng ndase. Nggih, dhewe ngene nggih sambat loro niku nggih. Sambate tengge kula nggih. Aku jale wong kan iku apa dikono ngetokne dhuwit ngene wong. Lah kowe gelem iso apa ora kalau tenagan. Nggih. Lek setone gak iso ya omong gak iso terus terang ae kalau ngoten. Nggih. Kalau tenagan nggih. Dadine terus lah kok akhire niku nggih keplinteng ngoten niku. Sambat awake mboten sketsa ngoten niku. Tapi kula medal mawon wong ada napa jenenge nggih istilah nggih keras ngoten niku dadi kula medal mawon. Ya karena kan pemaksaan. Nggih. Dipaksa. Nggih. Ajane kan ngeten alidayah mboten ngoten. Nggih. Contoh kan, kowe iki duwe ngene kan. Nggih. Lah iki lho lawange bukaan. Nggih. Ya kan. Nggih. Ojo ade iki sing moro gak iso. Karena apa kita gak punya hak. Nggih. Yang punya hak contoh kata jenengan, yang punya hak yo moro. Lah nggih. Kok gak keplinteng. Nggih. Nggih. Karena adik sing ngono lawangno kene iki mang jenengan kata mlebat. Nggih. Nah niku mengki aman kabeh. Nggih. Nek cara sing jenengan atune wau niku mboten aman. Nggih. Kono maksa. Nggih. Ya kantem tenan iki. Nggih. Nah kan sendadekne terancam juga nyawone. Nggih. Nah, bahaya juga. Nggih. Ya karena kan temen iku wau ya dudune kekuatan dewi-dewi. Nggih. Sepiro to kekuatane sing njogo iki mang kan malah ngono. Nggih. Nek kuat kene adikku kalah. Nggih. Lah benten adik iki gak ada kekuatan iki mang. Punya hak di situ ya kita buka lawange. Karena sing Joko ora punya kan duwe hak sing Joko iki mang yen. Nggih. Kan ngaten. Nggih. Masuk ten pikiran jenengan. Nggih. Mane kaya senyum ae.
Nggih. Pun sekeca awake jenengan. Nggih, alhamdulillah. Jenengan ngraosne mboten. Nggih. Nah, memang ngoten niku, Pak. Sedaya kanca-kanca ngoten niku. Jadi kan kaya iki nyetrum. Nggih. Apa sing dirasakne iki krasa. Dirasakne krasa. Memang kan awal kayak ning tegese mengenali Nggih, nggih. seperti itu. Rata-rata pengalaman. Lah makane wong ngeten sing watuk kono sing remek kono watuk terus aku. Jadi ngombene sakmene dikuwakani Mas. Ini sing mungkin jenengan paham nek kono. Sehingga cara wong kan cara ngeten. Nyapa tekok kene. Lha sing njero sing kene lho kan, Pak. Oh, Iya. wong iki duwe iki. Kenapa wis ning kene? Gak usah ngarane tuh, gak usah tanya dengan ini, gak usah. Sehingga sing kami buat mriki ngene, Pak. Mriki cenut jadi-jadikan. Cenut ngoten niku. Nggih, nggih. Lah krasa mboten jenengan niku wau. Kan petangkat cenut nggih. Nggih mol niku lho napa nggih. Ya kerawas sih mlakune niku kan gamele kan sik lambat lho Pak. Nggih. Ngoten niku. Mriki wae lho, niki lho aku abot terus mriki lho abot. Ya enggak. Gak gelem rene kok. Nek gak paksa mek kancane ra gelem rene. Emang kan kebanyakan ngoten, Pak. Nggih. Sen hotel niki mboten purun. Oh ngoten lho. Nggih sing gandol mbon ke adik Ojo, mang aras-arasen. Nggih. Tapi ngenan kan ngoten. Terus ngeten. Kapan-kapan saya dulu kalau ngaten wah Nggih. niku. Dan niku kayak kapan kalau jak budal kapan-kapan niku itu demetnya ndak akeh. Terus niki aku aku nuruti biasanya sampai 3 bulan kok 4 bulan. Iya. Mundur terus delalah wis dinangi gitu ya. Masa terus. Lah ini kan enggak jenengan sadari Nggih. sehingga wonten interaksi sing ngoten ngelih kotami. Nggih. Cara wong kan memang enggak mau nek sini. Oh ngoten niku. Pak. Nggih. Gak mau nih apa cara bahasane kanca-kanca kasing apa? Wah, konangan neh. Nggih. Nek konangan remek gak entuk apa-apa. Nggih. Gitu. Nggih. Biasanya kota mikir dikai minyak. Ya, nggih. Jenengan nate nyukani minyak. Kula ta Nggih. mboten. Kula tangklat. Mboten Pak. Jenengan sebut iki seneng yuan. Sehingga nek niki mau apa? Adik mang nglakoni salat ngakoni sing apik iki mang kosong kabeh. Karena apa? Enak sing numpangi jenenge khotam. Nggih. Dina apa somben adi nek kono catatane gak enek. Kayak malaikat jenengan gugate malaikat nek kono iki mang. Lah sing lakoni dhewe awakmu. Lho khotam lho sing lakoni sing manggon ning awakmu pripun ngoten. Ya rugi nih jenengan. Nggih. Nah. Sing iki mang khotame morine. Nggih. Abot ya. Paksa wae. Paksa ngene kan kok wis diwi-diwi. Nggih. Iso ngantek regane adik mah digawe kendaraane khotam-khotam sing ngoten niku wae. Nggih. Wong kabeh ya pengen cedheng Gusti Allah, kono ya Iya. pengen cedheng Gusti Allah lewat regane awake dhewe. Nggih. Numpange penumpang gelap nggih niku. Nggih. Penumpang gelap. Nggih. Juga ada zikirane segene apa-apane neh. Mas. Ya kenapa dipek kono kabeh ganjarane. Nggih. Rugi ya, Dik. Jadi ya pun untuk interaksi ini jenengan tidak mungkin mboten purun nggih niku. Rasane nek geger iki wah buat apa nek dede cenut nggih niku.
Tapi mriki Pak aku nggih, mriki kali mriki niku lek dalu niku Nggih. mboten pasti iso tilem nggih niku rasane lara niku. Hmm. Nggih. Kateng teng weteng niku kembung niku wis niku. Cara wong korat karet iku. Lagi. Korat karet. Nggih. Jadi sementara iki mun usah tawasul riyin, Nggih. usah ngritan. Ngoten nggih. Nggih. Nggih nggih. Jadi kan wis kaya sewajare nek salat apa wiritane nggih dilakoni niki mawon. Oh ngoten mawon nggih. Nggih. Nggih nggih nggih. Gak usah apot-apot Nggih nggih. gitu. Nggih. Nggih. Wis enteng ae. Aman. Nggih. Nanti ki mang ning jenapi sunah iki aman kok gak apot-apot. Nggih nggih. Ya ora kangelan. Mbekmu entek nang. Kok iso mlayu to kok. Nggih kula kan namung matur anu lek sakit terus pomo pengen apa jenenge cara damel pados penguat jiwa ngoten niku nggih. Kula matur ngoten niku nepanane ngoten niku namung ngoten. Sehingga jenengan disukani alat. Ah nggih ngoten niku. Alat niku wujude wiritan niku. Nggih. Penguat jiwa. Nggih. Sajane kan adik golek penguat jiwa nek adik ngarit yo nyekel arit to, Pak. Nggih. Adik macul nyekel pacul. Betul nggih. Lah nggih. Lah nggih. Nggih. Apa kenging wiritan damel penguat jiwa? Kenging, Pak. Kenging mboten. Nggih mboten jane. Lah nggih ajane kan jenengan apa semerep. Nggih. Kok tetep ten mriku? Lah ngeten. Lah umpami pados istilah saged napa pomo betung-betung terus gampil bareng ngoten niku lho. Sampai umpami lah nggih niki. Ngoten niku. Ngoten lho. Lho kata jenengan kan petung. Nggih. Iki apa hubungan kali wiritan? Mboten. Jane nggih mboten jane. Lho jenengan semerep ta? Nggih. Pun paham ten mriku. Nggih. Kok jenengan damel? Lah mriku kan napa jenenge lek Mas Tani kan ngeten damel istilah lek amalan niku kersane cara munggo niku sing nyukani kan kersane lek betung kersane gampil kan ngoten lho. Lek janjan kan ngoten. Terus di dalam praktek gampil mboten? Nggih mboten mesti. Cara berapa persen? Wis gampil nggih. Nggih selangkung 300% gampil. Niku. Wong sajane kan yo balik ning awake dhewe bukan wiritane awake iki mang tutuk. Nggih. Semua kembali ke diri kita. Nggih. Itu adik emang lakon wiritan sama ning kuasa sama itu bukan. Nggih. Ya tinggal awake iki mang nguasai enggak medan sing kaya ngono. Nggih. Ya kan. Nggih. Pas sampean bidange maklaran sing ngoten niku wau nguasai enggak? Nggih. Nek nguasai ya monggo. Nggih. Harus jalur-jalure lho kan. Nggih. Lah iku dadi gampange mlaku ten niku wae. Nggih. Itu donga. Nggih. Nek donga tok ya lencu awake dhewe. Nggih. Nyun sewu. Nggih. Lah itu. Bener. Nggih. Piye kok panggange ngene ae. Nggih. Lah niki wonten niku nek jenengan tasik ten mriku. Nek niki sanes donga, Pak. Nggih. Niki alat. Nggih. Cara alat iki ngene. Iki nek wong iki cerewet kan ngene. Lah nggih. Cerewet iki. Lah nek kene iki mang sampan lungguh kaya tahiyat akhir sing kaya ngono. Nggih. Dudingen lambene.
kuncin deh ya. Nggih. Yang ngono. Kuncin. Diniati ngunci lambene. Nggih. Kan sampean wonge to? Nggih. Lah, kalau kan cipta sampean iki mang iso mlaku duding kuncin. Morong lah ya meneng ae deh. Kalau mboten mari jenengan dukun mboten. Nggih. Nggih. Iku alat. Nggih, nggih. Kunci ya lambene. Nggih, nggih. Ya kalau bahasa jenengan mawon gak usah bahasa Arab. Nggih. Nggih secara gampang le basa Jawa ngoten niku nggih. Dan jenengan Jawa napa Cina? Lah kula kadang nggih cueke to Pak Habib nggih. Cara betung-betung ngoten niku. Nggih tradengipun gantung sekedhik ngoten pun. Ngoten niku mbreset. Tibane diundhaki wong saiki ngono cole. Asal kurang ajar wis keluar. Jadi kan sak dereng mungkin jenengan pitung kali Nggih. sitas niku wau. Nggih. Jenengan lungguh taket sing ngoten niku wau ditingi. Nggih. Kalau desa sing ngunci lambene. Nggih. Niku modal niku. Nggih, nggih. Modal nyawut gawe. Nggih. Nyawut gawe. Gini longgar nek mriki wonten kegiatan gitu gitu. Nggih, insyaallah. Nggih. Kula niku lek dalu niku juarang medal Pak Habib. Nggih niku mboten kiat kula ngoten niku. Lah mboten kiate krana asrepe napa? Nggih asrepe nggih carane Meleke. nggih meleke nggih napa jenenge keadaan ragane niku napa? Oh, fisik. Nggih fisike niku. Lah niki wau. Niku nggih rada mboten nganter niki langsung ayo bra iki. Ngoten niku. Terus tanggire kan mboten nanten bisa terus ayo wis kalau ngoten. Terus nek pun mriki, lah kok kerasan jenengan? Lah gawe pun kadung cocok lah. Cocok kan ngoten biasa Pak. Tapi cocok ngoten wabot to, Pak. Napa? Marane cocok lah wabot. Nggih, nggih Pak. Saestu nggih. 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 Karena kan ya balik meneh iki pikiran sing negatif kan kan. Nggih. Kurung molos pikiran sik kan ngoten. Nggih. Undang ini nggih. Abot neh. Nggih. Nggih. Ngantek kerasan. Lah niki kan anu nggih ane nyanjang kula. Wis to, wis pokoke melok nek ta Kak. Ora kula ngoten. Nggih. Ngoten le sanjangan niku. Terus sik ya ditata sik ta kula kan ngoten. Nggih lek nganu ya panggah budal kan kula. Nggih. Kula niku nganu Pak Habib nggih. Cara disanjangi mriko niku nggih panggah pamae karep nggih langsung budal kula niku nggih. Nggih. Niku lho kuwatah sing janipun kula sing kula puruge sajane ngoten tapi nggih. Nggih. Terus kok cara hasil niku namung istilahnya namung abete sekedhik mawon ngoten niku. Terakhir kan nggih. Kadang wis terus alas rai karo ngono namung ngoten namung. Jadi kan penonton bayangan ngoten niku wae. Nggih. Sing dadi abote paling Nggih. padha Kak. Kan ngoten. Nggih. Padha. Nggih. Ngoten niku lho. Dadine kula niku malih alah piye kan sekolah ngoten malih. Karena kurang dinyatakne wis menjane padha. Nggih. Nggih. Tapi cara napa? Cara awak sakit ngoten niku anu Pak Habib. Lek pun istilahnya pun rada nemen malih nekat ngoten lho. Kurang terpaksa. Nggih, nekat niku kan. Nekat kan niki melawan angen-angen. Nggih. Kan lan angen-angen nih. Nggih. Nekat ngoten niku kula niku. Lawan nih.
Bar ngoten rene terus bolone teng pundi bolone? Sing manggon nek angen-angene teng pundi? Duka mboten anu